Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bareng Asmo Sinten, Mbah. Mbah Slamet. Sentul. Sentul. Nggih. Oke, mriki kalih sinten? Dalan? Kalih sinten? Kalih sinten mriki? Ya, Mbak. Oke, ya, Mbak. Jam pinten mangkat Tanggriyon kau? Kula 3. Sing tunggal enten Kalimantan Banjarmasin. Ting nomor kalian di Cirebon yo. Nomor 3 dan Sentul. Singkatan bertanya. Mbak Slamet, Mbak Slamet. Dalam. Mriki wa jam pinten? Jam 3. 11. 11. 11. Jam 11. 11 nopo? Jantan dalu. Dalu. Ya mbak nggih mriki. Nggih. Oke. Nuwun sewu, Pak Slamet yuswa pinten? Kula 77. 77? Nggih. Masyaallah. Terus Pak Slamet niku tunggale pinten? Tunggale 8. 8. Nggih. Nggih, kuatah nggih. Kanten kalih. Oh, ngoten setunggile teng Surabaya. Nggih, sing anu tunggal kula sing tunggal enten ngampel setunggal kula. Oh ngoten. Nggih. Mas Slamet jon. Kok suwis iki lho. Selawatan saged. Selawatan saged. Monggo. Monggo. Astabir. Oh niku istighfar. Rabbana ya astabirullah. Mina kataya astagfirullah rabbal baraya astagfirullah mina kataya amin ya Allah nyuwun pangapura amin. Ketanya terso, mugi ajanya mbatani. Amin. Panyuwun kula datang ilahi. Amin. Astagfirullah, Rabbal baraya. Panyuwun kula datang ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, padha ya, padha sepuhe sewu iki. Nggih, nggih, nggih. Mas Slamet. Dalem. Kulino siaran teng langgar nggih jenengan. Nggih. Oke. Siaran koyo radio. Siaran opo to? Ngawur. Kuwi lho biasane. Aden jenengan ta sing aden. Dalem. Sing aden biyane jenengan, pujian. Pujian. Pujian nggih. Subuh. Kapan? Nggih, anu Slamet nggih magrib. Oh, jee. Aman yen isa. Nek umat male. Nggih, kentusan ngari kancane. Nggih. Bojone tasik garwa. Garwa tasik. Putrane pinten jenengan? 3. Putu. Putune ajenge 3 niku. Oh, tasik. Sing enten Kalimantan. Oh, lha sing teng Surabaya sinten? Sing Surabaya. Tunggal. Oh, nggih. Sing teng Nganjuk. Nganjuk sinten Nganjuk?
Mboten gada. Lho, jenengan Pados. Nggih. Kok Pados iki kok arek nyapon. Nggih. Kanggura sengkilau. Nggih, Pak Samad. Mbah Samad niku Mbah Samad saking Busri. Busri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.